asem. Iki sida apa ora? Heeh, seorang dai, heeh. Iki tentang kenikmatan dan tentang tasakuran loh, Mas. Tasakuran. Heeh. Lungguh Mas. Ben. Bismillahirrahmanirrahim. Lungguh. Iya no. Arep miwiti ngaji iki ya. Serius iki. Serius. Adihatur bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur alhamdulillah rabbil alamin kunjung ngarsa dalem Gusti kang ngakarya jagat kang sampun paribedah pitulungan sawatipun dumateng kula panjenengan sami. Piye to? Penak. Nah. Mila ing wekdal dalu punika acaranipun tasyakuran. Ditik la ing syakartum la ajidannakum wala ing kafartum aina adzabil asadid al ayat. Sing sapa gelem syukur bakal ditambah nikmate lan sing sapa ingkang kufur dipalingi adab kang luwih pedhe naudzubillah min. Nalik. Nggih sing sinten purun ngraketaken silaturahmi kadosta ing wekdal dalu punika petuk tangga teparone bakal dijembarake rejekine. Mugi-mugi pinaringan rejeki kathah. Amin. Ingkang barokah. Amin. Keluarganipun sakinah mawaddah warahmah saged tumbas gabah lemah lan tindak ibadah wonten ing Mekah lan Madinah. Allahumma Dite a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, suarane yo penak. Wah, apik Pak Eko. Sadaqallahul azim. Isiane ndi? Isine iki apa? Aku ora iso ngiseni kok. Mbok kon ngiseni piye kowe ngerti dhewe aku ki 5 tahun ning tebu. Tebu ireng. Aku ning kon ora. Lah terus? Ora ketampa ning tebu ireng terus aku ning tebu tek. Lah ning kono nyapa? Terus nyuwun sewu nek ning kono lho kowe ora ngerti to? Nyapa? Ngaji. Dodol pentol. Ngaji kok ya. Ngeten iki lho Pak Eko. Bojo kula niku yo jan kula iki jane isin ngoten lho Pak Eko. Lah yo empun ngoten to, Mbak. Mbak. Jane iki. Kowe iki nek tanggapan ngene iki lho dipirsani tiyang kathah untune pasangan ki cepoten. Iki asli. Asli kok pasangan mbahmu. Mosok to? Asli. Delok Untuk diselentik asem ke. asli tibake. Kowe ora ngerti. Jan gemes tenan akar bojoku. Ih. Ya Kok apa? cek manis kok ngene iki. Wani aku. Iya. Ambimu yo domble. Aku ya wani. Ki lho. Ayo. Iki lho. Kok piye kok? Kene ya ora apa-apa. Aku yo Baru bangsa kok. Kok kaya plendungan suarane. Niki suarane saged renorno lho Pak Eko. Mosok to, Mbak? Saestu niki wae suarane plendungan saged. Suarane kewan-kewan nggih saged Pak Eko. Umpamane. Upen-upenku kewan no. Umpamane suarane pitik. Ya toh, apik, pitik jago. Suarane wedhus, Wedhuse gedhi apa cilik? nek cilik mek. Nek gedhi, Lanang apa wedok? nek wedok. Mbek biasa. Nek lanang, iki wedhus ngejak nyapok. Aku kok gila dhewe. Bedek karo iki yo ngono ya. Pak Eko iki kaya Pengenane kowe gawe sensasi apa ndasku mbok wehi kresek. Loh, ngono kuwi ben kalu. Aduh. Terus ora gawe sensasi piye ngono? Tak buntel kresek ya toh. Eh. Aku mbayangne wong bagus ben kalu. Wah, matur nuwun. Lah saiki lho kowe kuwi ireng dop kaya ngono apa ya kalu apa piye? Lah ora ngerti sik untung ireng timbang wong putih, wong kuning. Ya apik wong putih nah wong Lah putih iki nyapa? ketok sehat, keringetan ngono kae. Alah kowe mara ning rumah sakit. Bu, sakit nopo keputihan apa enek keirengan? Oh iya iya. Sik, tak urus iki Pak Eko. Nggih nggih nggih. Yo sik bejaji putih. Apa wi? Kowe mara ning toko emas kae. Emas putih kae sak Eh. gram regane piro? Alah. Jajal tekonono bapak-bapak ki nek liwat kendaraan motor, mobil, kuwi ki isih mbejajireng. Kok Kowe iso? ngerti aspal. Ya.
Kuwi ireng apa putih? Ireng, Regane larang apa murah? larang. Lah iya berarti sik bejaji ireng deng gendeng. Ora iso. Hmm. Tetep sik pinter putih. Apa? Deloken kae, wong Cina, wong Jepang gawe mobil, motor lho. Gawe TV. Isik pinter ireng. Kowe Iso. ngerti pitik? Pitik ireng iso ngendok putih, pitik putih kok iso ngendok ireng. Masa alah kalah nek musuh. EQ Sik, komputer kok. Niki para pamirsa sedaya. Piye? Lho niki mirsani ringgit ya to. Heeh. Dalange sapa to? Oh, dalange Pak Eko. Piyantone putih, resik, gede dhuwur. Sindene ayu-ayu putih-putih. Alah putih ya kaya ngene iki sing digoleki ya nggon sing ireng. Iya. Pancen angel omong karo merongos iki tetep kalah Pak Nek Eko. angel aja digarap. Sing tenang, wajar. Repot kuwi.